Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kateterman Karhayon sarta nugroho siwala sing Gusti ingkang tansah tumendak tumanduk kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya punapa dene kawula. Nuwun kala nuwun kunjuk dumateng ngarsanipun para sepuh bini sepuh ingkang hanggo ngestudi dumateng boyaning kautaman ugi paran para pangemban-pangembating praja mewah para rawuh kakung Sumamana Putri. Tinarboka jroning rasa rengan muji dumateng Gusti ingkang Maha Agung kepareng kula ngaturaken sugeng dalu sugeng bagiankan kula sakadang paguyuban kesenian minak konser ingkang mijil saking dusun Pucung Pogalan Pakis Kabupaten Magelang. Wonten kalodhangan punika sampun sumadyo paring sugata panglipur awit mundi daipun saking para kadang panitia wonten ing padukuhan Lonjong Kelurahan Ngampin Kecamatan Ambarawa. Pramila monggo sarengan suka parisuka langen budaya hamriksani seni tari penak konser sugeng dalu ngantos dumugi ing puputing paripurna. Nuwun kala nuwun. Wah sor wah sor wah singgah kalau tang sumingga turko kolo singgah sirah singgah hulu singgah sumu tengah lawan pun setan sing datang
iyo disoko Allah iyo disoko Allah iyo disoko Allah iyo Singkulane sesak mlebu sedeng sesak mlebu sedeng singkulane sesak mlebu sedeng singkulane Yuk kita teriak-teriak bareng yuk. Yuk. Sorak-sorak suarane konco-konco. Yo ayo ayo. Yo ayo ayo. Yo. Prajurit Siyoga makarya tumrego jika sarwa tumacang ayaka tangkama manunggal sedya lumarapis sadyawiji karya prajurit Siyoga makarya tumrego jika sarwa tumacang ayaka tangkama manunggal sedya lumarapisan nyawiji awas karya oh
Dibantu senggak ya kawan-kawan. Ayo. Kula niki anak lare. Pisan kas yo. Ayo manut. Ya. Kula niki anak lare.
Ku coba melempar magis, lempar maka ku dapat. Coba melempar magis, lama maka ku dapat. Jamane singgulane goyangane yen bengi manuke goyangane goyang ser zaman edan goyangane rapi bolane goyangane prawane nang bolane goyangane goyangane Ya Allah lindungi Bambang, ya Allah sehatkan Bambang, ya Allah jagalah Bambang, ya Allah sayangi Bambang. Asale saka telo yo iku tambane opo asale saka telo yo iku tambane opo ojo bunuh yo ojo bunuh aku kanthi yo aku mantuk Gopras karo kanca kudu beres mbasina golek gurem kanca salah ajak kubrah mesam sarang reksa wale tanpa patra
Yuk pakai pantun yuk. Kowe sik pakai pantun sih, Pak. Oke. Pergi ke alun-alun naik sepeda. Cakep. Makan ketupat di atas meja. Merti dusun merupakan salah satu budaya. Semoga warga Loncong tetap sehat dan bahagia. Amin. Songkel keco. Songkel. Dua tiga anak baik. Pergi jauh takut tersesat. Mari kita berbuat baik karena hidup hanya sesaat. Jangan tulis di atas kaca, tulislah di atas meja. Jangan menangis karena cinta, menangislah karena dosa. Tuhan dari Jakarta, saya menyanyi ya Tuhan
memang sengaja untuk menghibur hati kita. Burung dara, burung merpati, saja Tuhan tiada marah. Apabila saya Tuhan suka menyanyi, badan sehat ya Tuhan hati gembira. Cincir ini lagunya, ya Tuhan dari Jakarta. Saya menyanyi ya Tuhan memang sengaja menghibur hati kita. Goyangane ya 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 Medun iwo yo wayahe ngalor ulon utan ulon hitam munggah medun urep mangkurep
wae sing kuat imane lan becik amale rikala urip ana dunyane sing akeh godane lan rintangane sing kuat imane selamat uripe aduh bali luwer sakarepmu wis rampung mari wis keselawi sakarepmu ngono cekel wae kuwi ora lek mari ayo adu bali ora wis bengi kok kula saking keluarga Minak Kuncer Maiswara ngaturaken agunging panuwun kagem panitia mbok menawi kathah lepat nyuwun agunging pangapunten. Kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan untuk panitia semuanya. Matur nuwun.